mana, Mbak? Aku dari Lambelu. Kamu dari mana? Takoni kok ya. Dari Lambelu, Bude. Ya iya lambene nyong sing ngomong. Nyong takon tekan ngendi? Kowe sekan ngendi asline sekan ngendi kok lambemu. Iki ngomong apa Rare? Mbak Ciblek. Iki saka dusun Lambelu. Kok Lambelu? Lambelu ki jeneng dusun. Dusun. Iku lambene nyong. Ora. Ana ditakoni Oh, bukan cangkem, bukan. Bukan cangkem, tapi Lambelu Lambelu itu daerah. dusun. Lambelu. Ya, itu di Sulawesi Tengah. Mbokku sekolah Lambelu, bapakku sekolah Toli-Toli. Oh, ya wis ngono lah, berdua. Ora angel ngene ndas larang nganti. Bok vertigone kumat mani. Ayo gantian sekarang Gantian sakniki. sekarang. Ya, Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa, monggo Mbak Elisa. Cuman ngawur toh. Mbak Elisa. Iki. Tuh. Oh, dadah. Dhuwure dadah. Ya, segandalu. Iki. Niki sinten niki? Iki mbah apa adik apa ibu apa iki ya? Mbok de kuwi mbok gede iki mbok cilik iki cilik. Berarti mbok lik. Ja apa mbok Piye? Lah sampean ki tak bahasa sampean ning kene ya rada aneh. Niki tak nehi bahasa sing aneh iki ya wong lu. Sing coba. Apa batita, Pak? Balik sini loh, sini jangan jauh-jauh loh. Sini loh, duduk sini. Maju sini loh boleh. Sini duduk sini loh boleh. Mbak Ciblek, kenalan sih. Kenalan dulu. Sini boleh, boleh. Nyong wis seru ana sing ngungkuli seru mah. Nanti arep ambrol. Balik sini. Kenalkan ya. Aku Elisa Ursaris Alaso. Ini Mbak Lik Inyong. Itu Mbak De Riko. Mbok liki nyong dengkulmu. Ciblek. Mau omong-omongan jarene iki Inyong, iki Riko. Berarti iki Mbak Lik Inyong, iki Mbak De Riko. Pak De Riko. Pak De Riko, Mbah Lik Inyong. Regane piro ta kuwi? Regane piro piye? Kuwi cah iki. Wong kuwi wong blasteran iki ya omongane ngono kuwi kok ya. Jan jenenge Inyong karo Riko iki. Ora, Riko ki dheke. Kowe iki Riko. Kowe iki Riko. Kowe Riko. Iki mau Riko, aku ya Riko. Sing Riko sapa? Iki ora Riko, iki Kirik. Iki Kirik. Masa Kirik? Piye? Kowe ngenekke aku apa? Aku ora ngonekke kok. Aku dukirik wis asu aku wong tuwa kok. Oh, iki asu. Asu dhewe. Oh, nek iki asu jenis apa iki nek samene iki? Nek iki beratine Pomerian napa Chihuahua? Nek sakmene iki apa? Aja Chihuahua, kok ngono ya Chihuahua. Apa? Chihuahua siapa? Mbak Ciblek. Mbak Ciblek, Chihuahua gitu cantik. Cantik gitu. Iki kan aslinya Portugal. Oh iya, Wah. aku Chihuahua. So cute ya. Terima imut kasih banget. kamu apa ya? Memuji. Aku Iya, Chihuahua. Iya, memang Chihuahua. benar semua orang sini aku juga Chihuahua. Chihuahua. Cute banget ya. Chihuahua apa sih Mbak Lembo? Kirek sing awake dawa Chihuahua. Kerek cilik. Sikile cendik kae. Oh, Sikile cendik awake dawa kae. oh kayak Chihuahua enggak. Aku bukan Chihuahua. Oh, bukan. Enggak, aku asu wadon. Oh, suadon. Nah, iki asu lanang. Nah, asu wadon ro asu lanang, Bode. Yo. Anak ngasu. Aku anak ngasuh. Ojo nang kene kene anak ngasuh, Pak. Eh, Ya.
Asu adon, asu lanang, anang asu. Pas. Ya, Yes. Iki bayangan asu tok isi. Piye iki? Ayo wis buntu nek basa gonamu musuh kae wis angel. Kowe radong nek mbok ciblek Mbak Ciblek muni cara Banyumas. Omong jenengmu sapa kon? Jenengane kowe sapa? Asline saka ngendi? Wis bojo apa isi sekolah umure pira? Kaya gue mangene mau jam pira? Wis paham apa urung? Apa sapa? Apa kowe? Apa? Kowe radong, kowe Pak. kok ngopo kowe? Kowe kuwi bebek. Apa kowe? Triplek. Kowe ki bebek apa kuwi? Kue. Kowe Kowe. bebek. Kowe. Ono lek. Kowe. Rika. Di tengah iki. Kowe Rika, apa? kowe mangene jam pira? Rika iki apa iki Rika? Ngono lah. Siki yang ngono, asu yang ngono lah. Bingung lah. Orang mudeng. Bade, Rika itu kamu apa aku, Rika? Rika kamu. Rika aku, berarti kamu bukan Rika. Bukan. Oh, kamu Nyong. apa? Inyong. Nyong. Lagi yo inyong. Nyong. Loro-lorone inyong, aku Rika. Nyong kali nyong aja mangan-mangan nyong sing tak pangan kowe wae. Kamu itu inyong. Kamu kalau kamu. Kalau aku inyong. Inyong. Oh, kowe yo inyong. Inyong. Kayo inyong. Inyong. Kabeh inyong. Iki cah endase konslet wae ya iki. Sebutane cara kowe nek cara Niki. Inggris wae. Ya Inggris. Nek Mbak kowe nyebut Mbak Ciblek you. You, ya bener you. Nek You. kowe nyebut awakmu dhewe Me. I. Ya, I. Me utawa Ya, I. yes. Ayo kowe you, me, terus ki I. Nek I semene, plempeme sepira? Adake ai aku. Oh, apa belempem? Budhe belempem apa? Pelempem. Belempem apa? Pelempem Arti gue. Apa ya? Melempem. belempem apa belem? Pelempem, Belem apa? itu mangga, mangga. Pipa. Pralon. Oh, Pralon, Pipa. pralon. Pipa ya. Ya. Pralone semeno ya bener. Oh ya. Is Ora gojangan aku sepira. ora, aku ai wae kok. Kowe Ai. Nek you. Ora Dadi- aimu ora metu go nang rumah sakit kowe malah. Kok aiku? Tai kuwi. Kok ai itu? Beda. Bedo konteke. itu namanya takyu. Iya. Kan. Beda konteke. Takyu itu Takyu. paralonya. Paralon. Aku takyunya. Iya, tayu. Thailand, Taidul barang kuwi. Taidul. Ya. Engko kapan-kapan kowe belajar karo Mbak Ciblek basa. Ya ini Mbah apa Bude apa ini? Mbak Mbak Mbak, iya, Mbak betul. Ciblek. Iya, Oh, Mbak. jadi namanya Ciblek. Belek itu upil moto itu belek. Oh, katanya Cilo. Apa Cilo? Cilo apa, Mbah? Upil mata ya Cilo. Upil mata Ciblek, black. Ciblek. Oh, bukan. Orang Cibelak. Oh, bukan. orang. Ciblek. Oh, ya, Ciblek Ciblek. kok gari tebelak. Ane semono ya ora apa-apa, cilik pralone ya cilik nek semono iki. Ciblek. Jadi Mbak Ciblek ciblek suweng. ya, ya, tidak. Jublak. Jublak. Nek aku ciblek, ciblek. Ciblek. Ciblek iki cilik-cilik betah melek. Oh ya. Mbak Ciblek iki Cilik-cilik bintang tamu betah kula melek. betah melek. Nah, ini Mbah, yang aku sering lihat di TV ini siapa Mbah? Oto. Ah, Oto. Marwoto. Oto mobil. Katanya Mbah Oto, Oto. Otone icek kuwi mau sampe kuwi seneng aku. Apa Oto Icak? Moto, moto bicak. Kamu dari mana Mbak? Aku dari Lambelu. Ndi? Kamu dari mana? Takoni kok ya. Dari Lambelu, Bude. Ya iya lah bene nyong sing ngomong. Nyong takon kowe nekan ngendi? Kowe sekan ngendi asline sekan ngendi kok lambemu. Iki ngomong apa Rare? Mbak Ciblek. Iki saka dusun Lambelu. Kok Lambelu? Lambelu ki jeneng dusun. Dosa. Aku lambene nyong. Ora. Ana ditakoni desa. Oh, bukan cangkem, bukan. Ah, Bukan cangkem, Oh, tapi Lambelu Lambelu itu itu daerah. dusun. lambelu. Yo, itu di kan- Sulawesi Tengah. Mbokku sekolah Lambelu, bapakku sekolah Toli-Toli. Oh ya wis ngono lah berdua. Ora angel ngene ndase larang nganti. Dasar. Bok vertigone kumat maning. Ora terpikir banget.
Iya. Lah wong takon kok sampean takon. Ibu-ibu sekolah Mbelu. Ya Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Kok ngendi? Saka Toli-toli. Saka toli-toli. Bapak toli-toli. Seko toli-toli. Toli-toli. Saka toli-toli. Ibuke lambelu. Saka Lambelu. Bapake Gaweane nang toli-toli. kantor ya tempeli barang iki dek iki. bapak. Aku ra seneng stempeli. Ah. Ra seneng nyetempeli ngene. Ora. Ya iya. Iki gaweane nyetempeli, Mbak. Ora seko toli-toli. Yo. Saka toli-toli. Iki irunge imut ya cilik. Lah bresek kok. Ana imak imut yo gari ngomong pesek ngapa? Dadak suwen. Cilik kok lho. Aku ngerti Mbak. Waduh. Nesu lho. Piye iki nek wis nesu iki kok malah gede apa Pak iki? Ora ya semono kuwi padake Kresna wae. Irunge cilik. Aku ngerti sebabe ngopo irunge cilik. Apa sebabe? Sebabe drijine cilik. Nek King Kong kae irunge gede, makane mergone drijine gede. Dadi ki pancen citakan driji tau kene iki. Oh dadi karo citakan driji. Rumangsane iki. Agene sing ngawas ya ana kok kuwi drijine cilik. Apa? Ora. Yo, Mbak Ya, Elisa. Mbak. Nembang apa? Tembang ada pamundutan. Pamundutan mau caping gunung wis diaturake. Nggih. Ya, terus iki saka Pak Sujoko iki nyuwun liwung. Ya. Liwung kok diaturake. Iki ana sing nyuwun lali janjine mau wis diaturake ya, Mbak. Sampun. Tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Dibawani. Nggih. Bawa kemana? Bau akeh mana? Bowo. Bowo gak berangkat. Bowo. Yuk. Mingkar mingkurengu. Ada apa, Bude? Tidak. Tidak. Orangnya ya Pak Dek. Iya, priwe? Ngomongnya mikir angel banget dirungokna bareng nembang genah. Iya. Orang kuwi raja konslet kok mau. Akaharono. Tamat-mate kaya Yupras ya. Ya mirip ya sama Bu Prastiwi. Sama. Kakak adik ya. Alah, hah? Kakak adik sama Bu Prastiwi. Sama ndi? Sama Bu Prastiwi, Mana? kakak adik. Kayak karo kae. Iya, iya. Ya. Iya, saudara. Saudara. Oh, iya ya. Ah, saudara. Akarono. Karenan merti Sinden Ronggung Jiwan iki. Kok Ronggung Jiwan? Nek loro mertanggung nek siji kedawan iki semene iki. Apa kedawan itu artinya apa? Kepanjangan. Kepadangan apa Pak? Kepanjangan. Oh, kepanjangan. Ki ora ki jenenge sinden Kijang Panter. Apa kuwi? Kok kijang panter? Kijang Panter kayak mau dong pas nembang bareng. Wah, pinter banget. Kijang Panter kaki panjang pantat bisa muter. Makasih Bude. Potongane kok triplek ngono. Nek sampean apa, Jaket Mbak? triplek. Mbak Ciblek. Nyon, Nek sampean kijang apa? udah. Kula angger mobil ya kayak Apa? sing cilik lah. Yang cilik apa? Itu apa? Aila. Aila, aku Aila. Waduh. Aila. Itu loh bonusnya kalau nanti nabung Handayani. itu. Ya. Bu, ngomong apa sih sahur? Ayo, ya.
ana seriusane barang iki lho. Serius piye? Iku mau. Seriosa. Enggak, itu belajarnya di pohon, Pak De. Besok coba ke sana. Piye? Sama pegangan itu uwet itu loh. Pegang wit. Iya, sama Tarsan. Yes. Aku jororakan Kowe ngono. kowe bar sik metu kae. Wow. Sinupa sinukarta mreh gretarta bakartine ngelmu salam saka Mbak Waluya. Salam kembali. Saka Magelang hadir, BWKS Magelang ya. Saka Jakarta nyuwun Diwul Gunung Kidul. Oh iya. Werna-werna ya Mak Yong. Saking Bogor ugi tasih nyimak. Ya, matur sembah nuwun. Bapak-bapak lurah matur sembah nuwun laruhipun, Pak Lurah Kepek, Pilangrejo kathah sing padha rawuh no. Ya. Pepunden-punden dalang ya akeh sing padha rawuh. Ya. Sami mriksani sedaya. Nggih. Salam kagem Bapak Joko kalian Ibu sekalian. Oh nggih, nggih. Nggih, kagem Pak Seno. Piye maksude niku? Salam Pak Joko. Nggih. Pak Joko niku daleme mriki lah. Oh. Sing yen tengah sawah napa niku jenenge Nyoklalen. Kulo ditanggap teng mrika tapi kelalen wis 5 tahun. Oh, dite wis entek nggih. Lah malah Meriang. Nggih, Mbak Ciblek. Ya, monggo Mbak. nggih. Ya. Elisa diaturake ya. Elisa, yuk. Sor. Antri mesra
iki ngapa e? Iki ciri khas omongan ngono kuwi kok. Kula nggih ciri khas nggih, mangga matur nuwun pada-pada. Bantute sing diblombongi knalpot kok iki telak kok diblombongi piye. Lah iya, ya seru kok ya Seru. Tapi Suwe karo awake. nggih. Ngomong ya banter. ning kula gumune ngendikane kaya ora patiya genah tapi barang nembang kok genah banget. Oh, akene niku. Nggih, saire A I U E O ne niku pas Nggih. genah. Ah belasare dhek soalnya mbiyen zaman sekolah S1 jurusan pedalangan. Oh, S1. S1, S2-nya psikologi. Oh, nggih. Semester pinten berarti seniki? Udah lulus, Bu. Oh, udah lulus. Iya. Jadi lulus. SSN MPSI. Oh, iya. Sarjana seni mambu pesing. Lengup apa ya? Anak sarjana seni mampu pesing. Ayo SSN MPSI. Oh. Ya, sarjana seni mampu pesing jaline. Ayo Oh, nggih, SS. Nek MSc. MSc napa? Merongos sak cangkeme. Oh, niki nggih sarjana niku. Sarja S2. Durjono. Apa? Durjono. Dursono. Maksudnya? Maling. Aja jengkel, pelawak Ora, jengkel. mrongos sak Ini cangkem. carane merongos, carane apa? Bukti ora masalah. Ora masalah. Aja jengkel. Angger ora bukti merongos jengkel uli. Ning wong merongos nang apa jengkel? Carane Ora, aku merongos ora ora jengkel masalah. Pelawak merongos ora apa-apa. Nah, sing penting sehat. Arep merongos Sing penting sehat. merongos. Nah, arep Sehat ora merongos ape. lari sehat merongos ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok malah akeh kowe lho muni merongos karo dhek. Ganting bosok kowe malah. Lah. Rasa guyu, rasa guyu. Lare. Apa? Ora rasa jare ya dhuwur-dhuwur ora katokan bareng kok. Kelalen. Nek sing cincin iki apik. Nek kowe jan